pira rek? Waduh. Lah aku dikek tugas ben-benan mau. Tapi wah, keturun aku. Ya ampun. Ya apa iki? Jam sakmene. Aduh, wis weteng banget ngene. Ayo pisan. Bingung aku ngene iki. Wis gak ono sapa-sapa e. Suara apa ini? Ya Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim, pas. Ini suaranya. Ya, kan dia. Ya Allah, ya Allah. Genderuwo pasan. Wah, itu gak mungkin jalbo ini. Lah gak jalbo. Anak genderuwo ini paling. Dia dulu. Namanya pisan Japiro iki. Aduh. Kayak sepet bu. Beluk-beluk pisan iki. Sampai kira gak ketok. Ya Allah, ya Allah. Ya ampun. Ya ampun. Saya tak uripin lampune. Ya Allah. Hah. Loh. Siap deg-degan. Hei. Pas. Pas. Tangi. Apa ya? Tangi. Hei, kan lak dikei tugas ben-benan sih. Loh, sebuyar lagi. Iya, sebuyar kan tahun. Awakku gages yo. Lah iku mik nang kono iku. Loh iya lali golek ringkes sih. Cek murup pisan. Aku tiwas wedi pas aku mau kan jero metu. Lho kan apa? Wis angin aku. Hei, kon masuk angin aku tak kira kon gendro. Oh, ngah.